Apa pemancingan di jero ne yo? Salah. Begini. Kayak pemancingan apa sih lah ono. Iki kok tak memburi sih. Teh nang kolam ini. Kolam bagus. Kira-kira kolamnya Belandi ya. Tak golek sik. Tak buka. Lagi ada sih para janda. Orang ini sik. Wih. Ayo kolamnya. Sik. Iki tasku iki akan nggawa duit miliaran. Wih, iki apa iki? Wih, ditarik. Wih, dipangan. Wih, wae gede. Wih, gede wae. Gede wae. Katanya gede. Wih, wae gede. Wae. Aduh, otakku. Aduh, mules banget. Berat ngising apa piye iki? Aduh, bajune ndi lah iki? Wah, kakean. Mecer-mecer. Aduh, otakku mules. Woi, apa nih Pak? Kowe ngapa ning kono ki? Aku masih Pak ini Pak, lebih Pak. Aku ning ngising kali yo, Cuk. Iki tak kira pulang lho Pak, perdene koyo ono bangun lho Pak. Anu ning ndi? Iki. Kowe bawel Apa yo Pak? Delok. Iya Pak. Kowe yo mangan. Iya, bawel tapi Pak. Ale, aku ngising. Aduh, aku mules. Gara-gara baru mangan sambel kayak mau. Sambel ya. Ceret aku, Cok. Gara-gara makan sambel mau. Terus tenang. Kamu bocah ngopo meneh cah kucuk kowe iso macek ning bol ngene iki. Lah nganu blas teke ning ndi bocah mau iki. Mancing sone bowel. Aduh, matangku wis ora ketemu seneh. Iki jan peh wocok bocah mau iki. Jalur sikap tenan. Nang ndi meneh mau parani bocah mau. Wong ngerti wowel diarani lubang mulut. Goblok. Ndi mau bocah e? Ndi mau bocah ya rujukane. Aku mancing ning kono mau seneni, di pemancingan tak pancingi iso seneni iki. Jereke WC, tapi tak delok ya lubang WC jane. Jane sing edan ki aku apa wong ya? Bingung lho aku. Mancing. Weh. Lah sendale sapa iki ki? Ya alah sendal bosok ya kena pancing lho ngono iki. Oh lah kae munyuk sitok ya kayak mau yang kocok nan. Piye ceritane Pak? Balik malah ngene. Piye ceritane Pak? Piye? Ya. Wakil jantu bebas. Ngapa? Mancing soning bawel barangi. Lah terus piye? Mancing pemancingan kono soning bawel. Tak kira pemancingan lho Pak jero Pak. Jan matane iki nang ndi lho. Terus piye Pak? Apa meneh iki bawone? Iwak kuwi. Peh jan ora. Kowe ngene balik. Woi. Motormu ketinggalan kuwi lho.
Bodo amat.